Alfian. Sudah. Jajal gulung, gulung, Brian. Kita dedet pura. Gigal toh. Gulung. Tarik. Narik, piye gulung narik. Weh. Tarik. Dan. Ji. Jajal tutu ke bapak, jajal tutu ke bapak. Jajal di sing tenan to. Dari dudut ngono langsung tarik, wis gulung. Iso nguculi prak kowe iki. Loro to. Cucul dhewe belajar dhewe, cuculi ngono sak isone. Ini carane. Diajari Om diajari. Petot. Mangap. Kamu ketok dudut ngono kae, Dik, langsung tarik gulung. Ngose, Dik. Ya. Jal. Gulungnya Siti. Nah Siti. Nah. Ngono. Ayo buka, engko sing iki culke. Iki cekeli, sing iki kuculke. Wis jajal. Iso, weh. Kunci. Gulungnya kesiret. Hup. Kedai meneh. Kedai iki iso meneh lah ngono. Cebloke. Nah, ngono, wis. Enteni engko lek dudut ngono kae.